Mbah Bin, Dalam Mas. ada pecut bandengan. Gak enak Mas. Lho omongin ndek kene enek to Mbah pecut bandengan. Sing pecut prendul-prendul kae lho Mbah. Sing pecut model prentul-prentul kae jenenge pecut gambuh Mas. Iki lho bentukane. Dawane pecut iki 2 meter. Lah iki sakwise tak evaluasi pecut iki apa enake ndak umum. Soale apa sing garapane mbiyen kuwi jarene kanca-kanca iki luwih kaku, kurang lemes, makane iki tak evaluasi iki luwih enak. Masa to Mbah po enak. Lah lek sampean pengen ngerti buktine ayo lho iki lho. Tapi ngene Mas, iki soalé lek sing ngomong aku, engko dikira aku ngenek-ngenek. Saiki sampean jajal dhewe, sampean rasane kaya apa? Masa to iki Mbah penak Mbah. Wis to jajalen rasakno dhewe. Dadi koreksine dhewe. Engko lek sing ngomong aku engko dikira ngenek-ngenek.